wani ngomong kalem diraja weh. Aku ora trimake. Ora yen kaya mangkono kowe mati dening aku. Apa aku mati dening kowe, Mas? Ora bisa mlayu. Tokno kekuatanmu lan uga tokno kaseketmu iki lho. Aku sampe mati. Lah dalah. Bocah cilik karo bocah gede perang-perangan. Kowe arep mlayu ning ndi man? Kowe tak gujer rasa jebul ora iso polah. Kowe mau tak uber mancolot kidul, mancolot kulon, mancolot ngetan. Ora apa-apa. Iya, goblok kok dening aku. Yen kaya ngono iki lho tampan lono do anggodo. Pedian kowe. Ora apa-apa. Mat. Gula. Ngajak main-main dening aku lah dalah. Bocah cilik. Iya, neng kesit rusa banget. Kok mati dening aku. Wah, pecah. Pecah. Gas muluk anggota bloko.